Hai, gambar apa ya hari ini? Hai, friend. Kakak orang Jawa ya? Kak Riana orang Jawa. Suaranya orang Jawa banget, Kak. Kelihatan banget ya kalau aku itu orang Jawa. Aku udah berusaha ngomong nggak medok ya, tapi tetap aja medok. Setelan pabriknya udah terlanjur yang Jawa-Jawa aja. Karena aku medok banget, jadi sekalian aja aku bikin video full bahasa Jawa. Tapi tenang aja untuk manusia-manusia gua yang bahasa ibunya bukan bahasa Jawa, karena video ini ada subtitlenya. Ngomong-ngomong, aku itu bukan orang Surabaya, bukan orang Malang, bukan juga orang Solo. Jadi bahasa Jawanya agak beda. Setelah selesai nonton video ini, coba tebak aku dari daerah mana. Yang bisa nebak, nggak dapat apa-apa sih. Tapi seru kan? Jadi aku jarang banget gambar couple. Meh ra tau, mesti ngene iki solo player. Soalnya mereka kabeh kuwi Jones koyo sing gambar. Tau ding gambar couple. Tapi kuwi mesti uduk goro-goro karepku dhewe. Kuwi mesti komis utawa collab. Tapi adewe ndak oleh terus ngene iki. Adewe kudu latihan gambar couple ben kemistrine oleh. Manungsa ora iso terus dhewean. Couple, pose couple. Lungguh bareng, cekelan tangan, berkuwi mesti nyosor. Aku udah iso, aku udah siap. Iki mustahil. Sorry friend, pisan iki ae dhewe ndak gambar couple, tapi ndak apa-apa soalnya sing tak gambar kuwi panggah wong loro. Cuman cewek-cewek. Tapi iki untuk juri ya, Bro. Tak kuncet lambemu sampai 5 cm kalau habis ujung. Mereka kuwi cuman bebestian ngono terus foto bareng. Kali ini aku gak referensi soalnya lagi ndak iso mikir guru-guru tas ulangan fisika. Utek ojo dibekso, friend. Cegah gangguan jiwa sebelum terlambat. Aku gak referensi sing terjamin kenyot. Sawangen iki. Keliru. Nah, iki. Ngeten. Arep disawang dari segala sisi tetap ngeten. Lek golek referensi kuwi becike sing apik pisan, friend. Nyontok kok golek sing elek, yo keliru. Iki cedhuke ning Pinterest, rasa ngojo ae pas gabut, tapi ngeten. Oke, kaya biasanya wak dhewe gambar pola dhisik. Ben wong-wong Batavia bodok paham gambar pola kuwi sejatine basa Inggrise posing. Oke, gawe kuas shading hehe. Jane padhae karo pen fade, pen fade. Kacake iki enek hehene. Nyoh kode QR-e lek sir padha karo aku. Lek ra sir yo wis rameksa. Aku seneng gambar pola gawe rupa abang, soale ora enek sebabe sih. Selera pribadi. Lek sir gawe rupa ijo yo monggo, kuning monggo, warna-warni yo monggo sanget asalkan ora menggo. Aduh, iki sikile mbake mbedengklang ora koyo wanita Jawa, tapi bene soale aku wis bingung. Mengko ae dibenakne pas nyeket sa. Oke, opacity-ne didukne tapi ojo ngeduk, engko gambaranmu ilang. Dingga sketsa aku panggang gaya kuas yang enek hihine, tapi rupanya tak ganti biru ben ora bingung, ben ora bricu. Jadi iki konsepnya peraman loro sing saling bertolak belakang sembarangi. Sing iki malaikat, sing iki demit. Demit kuwi busanane piye yo? Tak gawene ala-ala suku busae yo. Lek urung eroh suku bus kuwi padane demit lonte. Penggayane nggodoni imane Joko-Joko sing pikirane mek bercocok tanam ae. Esu awan sore bercocok tanam. Terus Joko kuwi berakhir modar. Iya, energi kehidupane dikenyot karo suku bus e soale. Saaroku ngono kuwi yo, bar maca artikel-artikel sing bahas mitologi Yunani, biasane suku bus kuwi duwe buntut. Buntute cilik kaya anumu. Maksudku kaya kabel lampu obrok roti bakar, terus pucuke nyelot gedhi bentuk waru. Aku ora ngerti iki 100% spesies demit apa enek campuran kewane. Tapi yo ngono kuwi ilustrasine. BTW kuwi basa jawane opo? BTW iki lali ratake buntut. Dadi yo wis bokonge polosan. Saiki wayahe gambar mulai kate. Rambute tak gawe kelabang ben kesane ra duwe dosa padahal yo duwe, soalnya iki mek cosplay. Nyapa kok rambut ngene iki diarani kelabang? Soalnya nyatu praupane koyo kewan kelabang. Lek koyo truwelu, lek ngarani yo truwelu. Kelambine ndak mencerminkan malaikat, soale iki malaikat edisi Valentine 2023, dadi rada-rada lumayan minimalis. Terus sikile iki tak revisi titik ben ora bedengklang koyo mang. Saiki wis mencerminkan wanita Jawa tapi busonone ora. Dadi ya ben ae lah yo, kan sing gambar aku. Kok rasane iki kosong banget yo. Tak tambahi satwa-satwaan. Satwai foto jawane kewan-kewanan digawe bunderae koyo sukun soalnya aku sedak kepikiran bentuk liyane.
Bar kuwi digarisi, basa Bataviane kuwi land art. Aku nggawe kuas iki, nyoh kode QR-e. Iki kuas apik banget, kasar, enek teksture, masih pucuke ndemblok tapi tetep ae apik. Oleh rating 11 saka 10 toko mahku, ratingnya sampai 12 saking apike. Tapi kudu hati-hati lek nggawe ben hasilnya iso totop. Rupane land artku kuwi full ireng soalnya aku males mikir rupa liyane. Wong mek garis kok diwarna kan aneh-aneh, ndak perlu. Lanjut saiki ngekei rupa dasar. Iki demite kulite putih terus mulai kate ireng soalnya aku demen rupa kontras sing disanding ne. Gambaranku kali ini maraya aku marem soalnya ra usah mumet-mumet mikirne rupa. Klambine modelane yo ora aneh-aneh, simpel dan elegan. Simpel dan elegan kuwi basa Jawane opo? Prasojo laning rat. Sajane aku si rupa dasare iku langsung tak prot-prot gawe ember cat, tapi guru-guru len aku bolong-bolong ra karuan. Dadi yo terpaksa nembeli ngene iki. Shading alias ngkei bayangan. Ngkei ayang-ayang. Aku nggawe shading hehe neh. Lek awakmu ora duwe iso nggawe penfet ae soale mek kacek hehe. Ya ngono lah, aku ora roh kudu omong apa neh. Sawangen ae kuwi lek ku shading. 100% mek nggawe feeling. Alasan kenapa orang dikasih perasaan adalah untuk bisa ngasih shading dengan baik dan benar. Yo, sorry, dadi ndak full basa Jawa ngene iki. Wah iya, akhir-akhir iki shading mripatku rodok beda. Soale ngisor iki dadi tak kaya ireng-ireng koyo wong ra tau turu petang minggu. Tapi percaya, iki marai mripate ketara luwih gede, luwih cool lan luwih depresot alias gendeng. Tapi marai kesane iki apik ngono lho. Tapi lek awakmu ndak share, kok awakmu sih ndak sopan nih. Tapi lek sampean ndak share, yo ndak masalah. Iki kewane kesengsem soale nyawang kelek. Saiki adewe ngurus pencahayaan. Bar kuabeh didadekne sak folder tambah ono sak lapis sing dijupuk toko penampakan foldermu. Duplikat si jingkas. Sing iki kecerane polne ae ngeduk lo ora bakal ngilang, terus sing iki busuk-busuk kae sampai pencahayaane wis mantep banget ning ati. Oke? Oke, wis dadi. Iki saking ulape sampai mripate bablas. Aduh, Mbak, ayo-ayo banget oleh njaluk nomor KTP-ne opo ora? Aku seneng banget karena hasilnya, kanan kiri oke, arep kok walek-walek, koyok piye alhamdulillah sih pangga oke. Piye friend rumah samu? Oh, BTW rumah samu aku teko daerah ngendi, didelok toko logatku. Hehe, matur suwun wis delok, aja lali subscribe, ben aku iso mangan enak, dadah.